Pas bisa rapopo nanging neling kaya lara kelangan wong sing paling tak tresno masih urung iso trimo kowe disanding wong liya. Suaraku serak-serak berserakan nih. Ora, suaramu tuh. Aku ya iso. Nyapa tuh Mas? Suaranya apa iki? Anu soundnya masih dicari itu loh. Anu ki mesti entutmu ya. Apa? Asing, ini lagu apa tuh nak judulnya? Lagune judule mbuh. Loh, Umpama lintang kae iso tak sambati. asik, terus? Mesti iso ngancani aku sing lara ati. Ditinggal kembang sing paling tak tresnani. Anyar neh lagune ya. Sing biyen ate janji tekane